Para sederek ingkang dipuntresnani Gusti, rahayu wonten ing Gusti Yesus. Kawula Demistiawati tetunggilan wonten ing pitutur Sabda Winedhar Senin 12 Oktober 2020. Waosan kapundhut saking kitab setunggal Korinta 6 ayat setunggal ngantos 11 kanthi irah-irahipun adil dhateng sesami ingkang kapundhut saking ayat 8. Ananging kowe dhewe malah padha tumindak sawenang-wenang lan padha gawe pituno. Tur bab iku tumanduk marang para sedulurmu dhewe. Kaya padatane sak mulihe saka sekolah, tresno salin mangan lan karepe arep gagean pit-pitan. Nanging awan iku dheweke ditimbali Pak Wiryo. Tris, aja kesusu lunga. Mrene yo, Bapak arep ngendika. Wonten kersa menapa, Pak? Kula sampun dipun tenggo kanca-kanca wonten lapangan. Wangsulane Trisno sinambi nyendhekake sepeda ning tembok karo mlaku nyedhaki bapake. Tris, mbok dina iki kowe aja dolan dhisik. Isih akeh piring lan gelas reget saka biston ndek bengi lan ibumu ora kecunggah ngrampungi kabeh. Kaya dene rina wengi anggone ibumu nunggoni nalika wingi kowe lara. Saiki wayahe anggonmu ngenteng-entengi gaweane ibumu. Awit Prabu Saul ngarah nyawanipun, Sang Daud melajar ngantos ing sak celaking redi Karmel. Sinaosa ngadepi kawontenan ingkang boten sekeca, piyambakipun tansah budidaya jumbuhaken gesangipun kaliyan karsaning Allah. Kacariyos Sang Daud ngayomi sato kewan gadahipun Nabal. Nalika wancinipun badhe limendo, Sang Daud menawi dipun keparengaken namung badhe nderek ngraosaken kabingahanipun Nabal. Nanging eman bilih boten namung nampik. Nabal atur wangsulan kanthi tembung ingkang kirang prayogi. Mireng ingkang mekaten, Sang Daud enggal nyengkelit gaman nedya mbesmi Nabal lan tiang-tiangipun. Nami Nabal menika ngemu teges wangkot. Mila sinaosa tedhak turunipun Kaleb, piyambakipun boten wicaksana kados dene Kaleb. Sinaosa mangertos bilih Sang Daud lan tiang-tiangipun dados pager tembok tumrap kawilujenganipun, piyambakipun tumindak boten adil awit boten purun migatosaken kabetahanipun tiang-tiang menika. Nabal kanthi serakah kepingin supados namung gesangipun piyambak ingkang sakeca. Tiang ingkang kados mekaten ngrisak sesambetan kalian sesami lan tundhanipun damel tuna diri pribadi. Mila prayogi saben tiyang saged mujudaken keadilan kawiwitan saking migatosaken bot repotin sesami ingkang gesangipun dipun agem dening Gusti Allah dhatengaken kasainan tumrap gesang kita.